yen ngerti larane kaya ngene ora bakal piye tak tinggalke mbok aku wis salah aku tak sing ngalah ben hubungan aja nganti Yes, ada waktu ketemu bisa kasih ke awakmu ngomong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas nampa kabeh kenyataan ketemu saiki nomor WA-mu wis ganti tak tulis lagu nggo kowe muga-muga FVP kowe iso melu ngrungokke fotomu isih tak simpen nggo ngobati rasa kangen Gusti tulung paringono temurake tang sedelo ning impi wis rapopo nganti tekan saiki kowe nganti aku ora ngerti kowe rek kono yo moh karo sapa aku nek kene njogo atimu kanggo kowe ya ngerti larane koyo ngene ora bakal biyen tak tinggalke apa wis salah aku tak sing ngalah ben hubungan aja nganti pisah Yes, ada waktu ketemu bisa kasih ke awakmu ngomong aku apa kudu bertahan aku ikhlas nampa kabeh kenyataan nanti tekan saiki kowe ning endi aku ora ngerti kowe ning kono yo mbok karo sapa aku ning kene jaga ati